Lagu berikutnya. Iya. Maju-maju Mas Nono, Mas Tony. Jadi selamat datang. Ya. Ayo dana-danan bareng. Iso mekangkang ora Bu? Caca. Siap-siap. Sing ora pate iso mekangkang Mas Oge. Asam urate kok dikambung, ngono to. Usia. Usianya sudah lanjut. 28 masih 28. Oh 28. Oh. Bulan depan 28 pas. Berarti rambutnya belum tumbuh ya? Walasen yang riko kompaknya istimewa paran taparan maning hanggawe apin riko asik ada sing mangu-mangu sing gelem telipas nompo welas dusun sip yo melayu Kamera Garda. ison ada sing bisa nyu bisa seneng long kaya wong edan terus
iki aduh. Bayarane tambah iki. Bayarane piro iki yo?